Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan review motor C70 gini Mas Ulil. Mau ngasih nasi saya kayak bagus dewi. Pertama di motor iki kelas piro Mas? Kelas 3 SMP Mas. Kelas 3 SMP. Biyen-biyene ngene iki apa wis apa cek elek Mas? Lah wis cek elek Mas, Mas. Pertama teko ki wah ra koyo motor. Lah kok Mas kok kijang. Ragat-ragat ki pertama ki mbiyen ragati apa ndisik, Mas? Ragati bodi, Mas. Bodi langsung mesin. Iya, Mas. Bodi iki nak ngomong holder enggak apa, Mas? Holder kanan. Holder kanan keton apa mau? Daytona. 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 Holder kiri Mas? Holder kiri nggak ini fiction. Fiction new. Fiction new. Langsung nengi sore. Rating nggak ini apa Mas? Rating nggak ini palu. Palu metedasmu. Palu. Lampu nggak ini apa Mas? Lampu nggak proji. Proji. Ukuran ukuran pinter nih gue. Ukuran 28. Langsung mengisor dasi wis gawean motor ceng 70 nih yo. Oke. Slebor slebor nggo apa Mas? Slebor nggo ngene Karisma ngarep buri. Karisma. Langsung mengisor sekok sekok. Sekok nggo ngene Karisma ori. Oke sing gawean pabrik berarti Mas. Oke Mas, oke. Langsung ban ban jobo Mas. Ban jobo nggo ngene power track. Track. Ukuran pinten niku? Ukuran 200 lawe. 200 lawe. Langsungan peleke Mas. Pelekan peleke ukuran 1 swidak. 1 swidak. Ngarep buri. Buri 185. 185. Rosi ya Mas. Ruci ruci nggo ngene apa Mas? Ruci TDR. Di pelintir ya Mas? Pelintir Mas. Aman berahi Mas? Insya Allah aman. Amanah. Tromol apa Mas? Tromol gong ini Yamaha. Yamaha. Kewan Karisma? Oke Mas. Pasungan kaliper, kaliper gong ini apa Mas? Kaliper gong ini Karisma. Karisma. Piringane wi Mas? Piringane podo Mas, ini Karisma. Oke sing ini Karisma berarti Mas? Iyo. Silangan gitu Mas, Karisma karo 70. Tutup drop gua apa Mas? Tutup drop variasi Mas. Wong review iki kudu komplit lho. Gak usah setengah-setengah. Tutup drop gua variasi sing luwinci Bu. Kok roket. Langsung nang tengah menengah sithik tepong gua apa Mas? Tepong gua variasi. Bolong-bolong. Tepong variasi ya. Iya Mas, variasi. Tepong munggah jok. Jok jok dan dari nih Mas nukokno sarung sarung jok karbon kuning pasaran lur lur langsungan post step gue gini apa post step gue gini Karisma ori kanan kiri yo oke langsungan arem arem gue gini apa Mas arem gue gini grand grand ora supra Mas ora. Biasanya kan nak ceng pitung puluh kan gawane Supra, iki kok gedeng. Dirombak apa Mas? Ora Mas. PNP, PNP plek, PNP plek. Sekok, sekok nggo ngene apa Mas? Sekok Starlet. Starlet. Starlet Racing. Ukuran pinten niku? Ukuran 34. 34. Pasungan Riting, Riting, podo ngarep. Podo ngarep Riting. Palu, palu lur sing regane murah tapi barang istimewa gak jamin kecewa pokoknya endos ban, ban buri gak mau ukuran pinten? Ban buri ukuran 200 seket 200 seket langsung pelek ya ukuran pelek ukuran 100 lawe 100 lawe 155 wosok pelek 100 lawe grogi biasa pemulang ini asan ruci padha ngarep di pelintir. Tromol nggo ngene apa Mas? Tromol nggo ngene Karisma sing buri. Karisma. Rantai nggo ngene apa Mas?
rantai gini green. Gear ukuran pinten pinten niku Mas? Gear. Gear ukuran 8 Mas. 8 meter loro. 8 Stefan Bri ngene apa Mas? Stefan Bri C70. Ora kodok, sing ora sing kodok, model Kewan CP70. Yo wis ngono, bari ngono langsung mesin. Mesin spek pinten niku Mas? Spek mesin 150 Mas, 150 cc. 150 cc. Spek touring balap? Spek touring Mas. Touring harian lah. Harian. Oke. Langsung iki kop nggone apa Mas? Kop gini Karisma. Karisma bawaan, bawaan nah, motor. Berarti iki CP70 iki mesin Karisma ngono. Iya Mas. Aslinya mesin apa biar Mas? Aslinya mesin Grand. Grand butut. Grand butut. Kok iso malah dadi Karisma biar? Malah Mas di eceni kancane motor ra banter. Nang ati mangkel ngono Mas, langsung mangguk bangun Karisma. Iya, panas pegel Mas, Mas. Patek gregel. Tuku, ki tuku apa ndede Mas mesine? Mesine apa Bapak Mas? Berarti Karisma bapak lur diturunkan gini anak langsung dirombak jadi 150 cc kok gak standar isinya Mas? Jurunya klep klep standar Mas klep standar klep standar nokennya? Noken modif keperasan di cem no berarti? Gye. Di noken cem seker Mas seker? Seker nggo gini Sonic. Sonic oversize pinten niku? Oversize 50. Masuk lur, 50 standar touring. Karbu ngene apa Mas? Karbu PWK 30. PWK 28. Karbu ni ketok bodi dhewe lur. Mesine ngono iki karbune ketok bodi nyongop. Langsungan oh. Semare aku ora tau paham mesin iki lur. Bingung penakoki. Kan bandul Mas, bandul. Cek standar apa wis enggak? Standar Mas. Tambah daging, tambah daging. Tambah torsi berarti. Pengapian Mas? Munggah. Dunggahno apa? Pengapian dunggahke Mas. Dunggahke perang mili Mas. Dunggahke 8 mili. 8 mili. Dadi gede berarti gede Mas. Gede Mas. Buru-buru. Dadi nak nyemet rokok ning kono wae Mas. Langsungan apa nak tes sing samping gas kopling apa jenenge uga jerone kapas ganda kapas kampas kopling kampas kopling nggowo ngene TDR TDR niku fair kopling Mas nggih fair kopling TDR lur 6 nggih 6 nak Karisma iki koyo motor lanang 6 Pasnan. Semalam gak patok paham mesin wis tekan sampe wae. Ono ono sing luwe iso tak jak nggih video lur. Kenapa yo ngene opo iki Mas? CLD. Ori Mas. Lah kawi Mas. Kawi pinten? Kawi akeh. Tapi suarane penak. Penak Mas. Oleh di test drive ora Mas? Oleh Mas. Oleh. Oleh. Sik Mas. Yo iki paling iki lur delok bari ngene. Bar ngene tak test drive fisik montore. Jadi 150 tenan pura. Mbak ngapusi uncalno ngono. Yo wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.